tunggul sonson. Sugeng siang rawuh paduka monggo pinara ingkang sakeca. Monggo kita sami derek mangayu bagiya pagelaran langen tayub sekawan warang gono. Kareng sini karawitan Kiai Madu Retno. Palasiban tuku oskadan ayo tayuban nok desa bani don. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para rawuh ingkang winantu karaharjan. Mliginipun para sesepuh pinisepuh ngaji sepuh ingkang kinabekten kadang sutresna kadang werda taruna ingkang kawula tresnani. Dadi keparenga kalau jumeneng satengahing sasana paewahan ingkang kapatah mangestu para puput pepuntaning adicara ingkang sampun kasusun katata katiti kalawarga dalasan sedaya panitia. Dene nggih sadèrèngipun kula matur menggah rerocaning adicara. Inggih boten kalilapan ingkang pantes pinundi pinangka panungguling dusun ingkang kawogan Bapak Kadus. Menggahipun Bapak Kades dalasan sedaya prakat. Langkung-langkung para pangemban pangembating praja kang dados satriyane negari pinangka panduming kawula dasih. Ingkang sinumba ing pakurmatan para sarjana sujana sejane budi ingkang sampun wenang nampi wahyuning kasutapan. Nggih ageng Baraya Wirawata, Baraya Wiratata. Para laya drah maning kandha wirane suka ingkang tansah marasuti labeting praja ingkang menghambek luhure dharma. Para alim, para ulama, para momen ingkang rinten dalu tasah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblate panembahan. Ingkang tasah nampi pakurmatan para satriya warga carana hikmatya. Para rawuh kadang sutresna kadang werda taruna sumrambah para pamirsa ingkang satuhu lamun si nudar saka. Dumateng sagung para rawuh kalau boten kalilapan ngaturaken puja puji bocah swara puji astuti sarta askujuk wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat awit.
kula nampa jenengan tasah dipun keparengaken kempal manunggal saperlu ana tepi darmaning agesang. Wonten madyane bebrayan, mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayung. Dumateng sagung para rawuh, kula minangka talangi atur sedaya warga dalasan sedaya panitia. Ngaturaken gung panuwun tanpa kepindhan awit jenengan tika sami sampun klodhang modal sami rawuh derek mangayu bagya kergengaken swasana ing siang punika. Ing dinten Minggu Wage tanggal 26 Juli 2026 jam siang dalu. Candra Purnama kaping 9 ing wulan Sapar salebetipun warsa 1960 suwidak Jawi. Hajatipun warga masyarakat dusun Nidon, Desa Penidon nyadran utawi sedekah bumi ingkang kawastan sedekah hasil ulu wetune bumi kang kita ambak. Mugi sedaya warga tansah manggih karaharjan kawulejengan tulus lulus subur makmur woh jinawe kang tinandur kalih sikur beda nir ing sambikala selaminya. Salebetipun manghargya sedaya bumi dhateng Mbah Biyut Punden Kayen Dusun Penidon, Desa Penidon, sedaya warga sesabetan kalayan sedaya panitia ngawontenaken pahargyan langen tayub pinangka pasugata suka parisuka dhumateng panjenengan sami. Ingkang rawuhaken sekawan waranggana ingkang sulistya edaing warna. Bodene ingkang katimbalan siang antos dalu mangke dimawangka setunggal Dimas Maningayu ing Mirah-Mirawati. Angka kalih Pipit Patmasari Leran Kulon Palang. Duka pokok 3 Dimas Maningayu ing Eli Kasaroh. Mejel saking Bojonegoro Ikawati inggih saking Kadipaten Bojonegoro. Langen tayub sekan waranggana kairing sini karawitan Kiai Madurekno Prunggahan Kulon. Ingkang dipun pangarsani Bapak Kasto Genaharjo kanthi juru kendang Dimas Soni Wiraswara Bapak Wahyu Jumani Pangrepto Gedhe Bapak Warasno. Sedaya makarya sesarengan paguyuban seni karawitan kadang-kadang Wirapradonga seni karawitan Kiai Madurekno Prunggahan Kulon. Begitupun dukung pandaya swara saking audio profesional Satria Kesamben Plumpang. Ingkang dipun pandhikani Dimas Warlin kanthi operator Dimas Hanto dalah kanca-kanca ruwangipun. Ugi dipun wontenaken kameramen syuting saking studio profesional Satria Kesamben. Wonten juru kamera Dimas Sunoto, juru kamera Dimas Bernat. Dumateng sagung para rawuh. Mekaten menggeng reroncen adicara langan tayub siang menika ingkang saged kula aturaken. Salebetipun manghargya sedekah bumi dhateng Mbah Biyut Punden makam Kayen
dusun penidon desa penidon sedaya panitia boten saged paring palanggahan ingkang sekeca pasugatan kang nuju prana dedaharan ingkang api rasa sedaya namung samudana kalau wajib nyenaken agunging pangapunten ingkang kathah. Kula minangka pranata besa kasebat pramugari kalih Angka setunggal Bapak Basuki Bruto dalam kaula Hadi Warsilan Sambong Rejo Semandi. Babile mangke nggih kula pranata cara kirang nuju prana wonten sisip sambiring atur kirang wijang wijiling wicara kirang soga sita trapcila kalau nyuwun dongeng samudra lino bereng pangan soga. Muga sing atur mugi sesanti jaya wijayanti rahayu ingkang pinanggih. Rahayu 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 sagung duwati. Nuwun kawula nuwun. Cekap semanten hatur pambuka